Maksudnya ki wis tekan kene iki lho, Mas. Oh iya ning kene wis dicawisi. Sak streaminge mangkat saka apa streamingmu jenenge, Mas? GSM berbudaya. GSM berbudaya. Heeh. Iki nyuwun pangapunten aku rada seneng bengi iki. Kok rada seneng kok ora seneng banget. GSM berbudaya teko anggere acarane kok merti dusun mesti tombok sate. Aneh iki gone wong mantu ora ono bakul sate, aku prei ora nukokke kowe. Tentrem ya kok. Tentrem, aman. Nggih. Wujudipun menapa niki? Kitanan. Nggih. Kitanan menika nak cara wong Jawa jenengane sunat. Nggih, niki pun sunat apa dereng Dik Yoga niki? Mpono, pun minggu wingi. Ning mau tak takoni wis garing rung nang? Dereng Mas. Ya wis. Oh, anak urung garing sesuk dipe sok awan. Den garing. Nggih. Sunat. Nggih. Nggih. Sunat. Nggih. Enten werdine? Kowe ki enten. Oke. Werdine sunat pertama. Persuku kata napa per huruf? Ayo persuku kata. Persuku kata. Ki. Lho kok ki iki lho? Kitan. Sunat. Kitan. Kitan. Apa? Kitan. Iki karepmu dari sunat. Lah ya kitan padha wae to. Ayo kitan ki nak cara Islam. Oh. Lah awake dhewe iki wong Jawa jenenge sunat. Ya. Sunat. Su. Bagonge ngeyel. Lho kowe iki sing ngeyel jenengan aku muni su jenengan kok muni iki iki lho. Ya, sunat. Ayo dadi suki. Anak amboy R para sukir bangsamu ki. Ya. Su. Nganggo A malah sukar. Ayo. Ayo. Nggih. Su menika supaya resik lahir badanipun dipun adani sing jenengane sunat menika. Sunat ki wajib kagume wong Islam. Sing ngawali sejarah sunat iki zamane Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Sunat. Nadyan saiki lara ning sok ben akeh penake. Kok iso akeh penake? Lho temenan. Piye? Akeh penake ki mau. Heeh. Lah sampean kok ya wis tahu to. Wis. Lah iya. Penak ora? Penak. Ah penak kok pegat. Wah, seme jebule arep. Lah jare penak. Iya. Niki ugi jenengan niku katitik dalang sing kondang. Urung Mas, aduh, elek wae durung. Teges kondang maksudnya ki terkenal tekan kono-kono. Kun. Kun. Kok sok kun ki lho? Menawa arep mbok werdekke nah. Kun tekun. Tekun dangdutan. Jadi tekun le dangdutan jenengan niku. Edan nggih. Wis wae Jawa-jawabe to ora sepelan kok. Niki cerdas yang penting ki cepet ngoten lho Mas. Niki ugi angsal salam panjenengan. Saking Pak Dokter Andes Triagus. Dalang niku nitip Mas, kula nitip pesan dateng Ki Dalang Jatinugroho. Pak Dokter Andes. Pak Dalang Dokter Andes niku dalang gadah gelar Dokter Andes. Niku nggih mboten tampar beda kali jenengan Mas. Jenengan nggih gadah gelar Dokter Andes. Apa kuwi? Duda rodok suwe. Padha-padha Dokter Andes e. DRS lho Mas, DRS. Duda rodok suwe. Nggih, sungkem kula katur Pak Le Triagus. Nggih. Iki sineng kuyung kanca-kanca komplit mangkat kabeh. Iki para seniman seniwati tumplebek dados tunggal wonten mriki ugi sedaya warga Lempuyangan mriki sami mirsani Ringgit Wacucal Purwo kanthi dalang panjenengan Mas. Jenengane sapa? Mas Jatinugroho. Nah, mula disesuwun warga agung masyarakat kene iku ayo kaget kados jenengan Mas. Apa? Jenengan rak dibel karo Mas Bagi arep wayangan dikira merti dusun. Nah, sedekah bumi to dikira. Jebul sedekah manuk. Sedekah daging. Lah iya. Ning mboten napa-napa tak dongake Dik Yoga muga-muga pinter le sekolah. Dadosna putra sing migunani tumraping bangsa tuwin agami utawa manut dawuh karo wong tuwa. Amin. Wong jaman saiki iki ngingu anak ler kadhe kaya wong pasang dadu. Kok iso? Nggih adu bejan. Kok iso adu bejan iki? Lah nggih dididik apik kaya ngapa bakal kalah dengan pergaulan yang ada di luar. Mula sing hati-hati. Betul. Nggih. Iki Mas Bagi mau ketok sumringah, ketok seneng cen bener jenengan Mas. Napa? Biasane iki mung iya. Ngono. Iki kok ora mergo bathi iki ora. Mergone? Mergone ya dirawuhi wong akeh. Nak bathine mbuh ning ya kira-kira iki ya kaya kuwi